Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban ingkang asung katentreman, asung karaharjan, urip bebarengan sing bahagia, sing nyenengke menika temtu dados idam-idaman. Kula kinten sinten kemawon kepingin mbok kuwi urip dhewe apa meneh urip bebarengan menika ya bahagia, seneng. Lan boten wonten tiyang sing gadhahi cita-cita urip bebarengan menika nglarani. Awit menapa tiyang temtu boten bakal kerasan utawi bertahan yen kelaran. Ananging urip bebarengan sing nyenengke menika adamel kerasan, adamel tiyang lajeng kepengin terus bebarengan bangun paguyuban. Menika wonten ing brayat menapa dene wonten ing lingkungan ing tengahing masyarakat, kados pundi kula panjenengan jejering murid dalem Gusti katimbalan dados penggerak-penggerak ingkang asung karaharjan wonten ing gesang pasrawungan. Mirungganipun kados pundi peduli dumateng tiang-tiang sing betahaken pitulungan. Ora mawang wonge sapa, jabatane apa, sugih apa kere, lan sak panunggalane. Paguyuban ingkang dipun bangun dening murid perdana lan ugi Gusti Yesus piyambak kula kinten nrabas maneka warni wates lan anggenipun Gusti Yesus rawuh ing alam donya ngrasuk kamanungsan menika nggih supados paguyuban utawi komunitas tiang-tiang sing pitados ing panjenengane menika nggih ngalami kawilujengan lan kawilujengan ingkang dipun bangun saged mawujud wonten ing kados pundi Gusti Yesus marasake tiang-tiang sing gerah ngluwari tiang-tiang sing kabondo setan, kabondo roh-roh awon lan dosa. Paring tedha dumateng tiang-tiang sing kaluwen kelaparan. Menika contoh-contoh konkret anggenipun Gusti Yesus mbangun paguyuban utawi komunitas sing bahagia, komunitas sing adamel kerasan. Lan lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi mbangun gesang paguyuban sing kerasan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ra ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 11 ayat selangkung ngantos dumugi 37. Nalika samono ana ahli kitab sing maju arep nyoba Gusti lan matur mangkene, Bapa Guru, menapa ingkang kedah kula lampahi amrih sageta nggayuh gesang langgeng? Gusti paring wangsulan, apa sing tinulis ing angger kepriye unine? Ature wong mau,
tresna marang Gusti Allahmu kanthi gumolong ing ati, gumolong ing jiwa, gumolong ing kekuatan lan gumolong ing budimu, sarta tresna marang pepadamu kaya marang awakmu dhewe. Gusti ngandika, bener wangsulanmu iku lakonana lan kowe bakal ndarbeni urip langgeng. Kanggo benerake awake dhewe wong mau matur maneh, sesami kula menika sinten? Gusti nuli ngandikaake pasemon mangkene, ana wong mudhun saka Yerusalem menyang Yeriko. Ana ing dalan dicegat begal, dirampas barang-barange lan ditatoni nganti setengah mati, banjur ditinggal lunga. Kapinujon ana imam liwat ing kono, weruh wong mau nanging terus wae. Banjur ana wong Lewi liwat, weruh wong mau nanging ya terus wae. Wasana ana wong Samaria sing lagi lelungan tekan ing papan mau, bareng weruh tukul rasa welase. Wonge diparani, tatu-tatune diblebet, disoki lenga lan anggur. Banjur ditunggangake kuldine, digawa menyang panginepan lan diupakara. Isuke wong Samaria iku ngrogoh dhuwite 2 dinar, dipasrahake marang sing duwe panginepan karo kandha. Kula aturi ngupakara tiyang menika, menawi wonten kiranging ragat benjing samangsa kula langkung ngriki malih kula lintoni. Saka rumangsamu wong telu mau sapa pepadane wong sing dibegal? Atur wangsulane ahli kitab, injih ingkang melasi piyambakipun. Gusti nuli ngandika, wis mundura lan tumindaka kaya mangkono. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, lumantar waosan Injil Gusti Yesus paring pasemon menggaing jawaban tumrap sinten menika sesami kawula ingkang dipun tangletaken dening salah setunggaling ahli kitab ingkang kepingin gayuh gesang langgeng. Gusti paring pitedah lumantar pasemon tiyang Samaria sing paring pitulungan dumateng tiyang sing kabegal. Tumraping Gusti sesami tiyang ingkang kabegal menika tiyang Samaria, sanes imam, sanes Lewi. Awit tumraping Gusti Yesus ingkang dados sesami menika tiyang sing tukul welase lan kanthi krenteking manah, ora kudu dikon, ora kudu dipeksa, ora kudu didhawuhi, langsung paring pitulungan. Awit weruh bilih tiyange menika butuh pitulungan. Benten kalian imam lan Lewi ingkang weruh ning terus wae ora mitulungi. Nah menika temtu dados salah setunggal kenthos utawi roh anggenipun bangun paguyubaning umat. Umat sing guyub rukun menika yen do peduli marang sing butuhake pitulungan. Ora usah kudu diprogram, direncana, ora usah ndedak memutuskan anggarane piro. Spontanitas, krenteking manah, tukuling welas menika ingkang dados dasar. Mugi-mugi kula panjenengan sami kawiwitan saka ing brayat lajeng ing lingkungan ing tengahing masyarakat kados pundi saged nuwuhaken paguyubaning umat, paguyubaning gesang pasrawungan ingkang membahagiakan. Kanthi cara kados pundi kula panjenengan peduli lan kanthi rila asung pitulungan dumateng ingkang betahaken. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.
Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.